Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula meru duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babagan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Gong. Hei, Gong. Ngantel jasmu ye. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Ora sampeyan melak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ngerti harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu apa? Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Oh Durna. Wonten dawuh nggih. Ingkang gadhahi panguwaos wonten negari Ngastina menika kula. Sampeyan kula paringi purba wasesa mangparing pangandikan. Sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati. Merga wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu, Gen. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundel penggalihipun. Menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamangking Pandhawa menika kalih. Setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun ngaturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten ate pisah kaliyan para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dek Pati sampean kok kian mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang pikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Sampun paham mboten? Nalendra ireng cemani ya menika. Sapa? Ah, panjenengan kowe ngendikake Prabu Kresna iku angele raja Majama. Antel ora. Wis mati to. Ah, Dek Pati ki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Durna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi Majeng. Nggih. Ngestaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nuwun prisa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih. Sampeyan wae maring dawuh. Yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa niku wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampean mang cethake. Lek kula midhangetaken sampean Wirubawa Durna kala wau dereng patiya cetha, dereng patiya gamblang. Mula mang cethake. Ratu ireng cemani wau sinten? Oh, panjenengan nika ya aneh-aneh kok dadak takon barang menika menapa? Kula nuwun sewu, ingin dados Nalendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to? Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi nata Ndarawati. Inggih menika Prabu Bathara Kresna menika dados pengayomanipun para Pandhawa. Inggih
Inggih, krana Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi, Pandhawa mboten saged dipun damel sakit, Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pejah krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges panjenenganipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati. Nek ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten napa mboten? Nggih. Lah pripun to? Kula salah. Lho nek tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyanipun Setyaki, Kresna menika sesembahanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mangwangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapat apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tumrap kula. Lah gene iso ngomong. Lah nggih. Lah gene sampean iso ngomong. Lho lah nggih iso ngomong kecilik iso ngomong lho. Lah kersane pripun to? Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula ora etung-etung teng niki pengundi. Nek sampean gawe murine Baladewa ana pendhita gelandang nenggala. Kok ora? Pun kek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Bapak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangendika. Mangendika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepuh sing padha lengkenten iki mangwangsulan. Apa Bapak Durna dhewe? Apa paman Haryasenguni? Menapa Yai Prabu Duryudana? Nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Prabu wonten dawuh mriki menika wonten negari Ngastina sanes wonten negari Mandura panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina Bawaduna wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bawa Pandurna sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bawaduna ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana Yayi kula mboten wantun rai mboten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Bapak Prabu menika kula nuwun sewu gadhahi pangwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula mboten mathuk, kula mboten condhong lan kula mboten sarujuk menawi Yai Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sila tumpang kendhangan dengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrukokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula wangsul dhateng Kalimantan. Alona ngandika dhawaring ingsun Werkudara. Durna. Wonten dawuh. Sampun ajrih. Panjenengan menika wonten ing pangwaosipun Duryudana mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kaliyan panjenengan. Kula ingkang tanggel jawab. Inggih, inggih. Namung radi tratapan batos kula mergi. Sumantunipun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget. Ngantos ngumandhang wonten dhateng negari Ngastina. Nggih. Paman Arya, wonten dawuh. Salajengipun kados pundi?
kula namung kantun nderek dhateng pun Kakang Penemban Durna ingkang kula kinten pangendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe gesek, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Ora usah kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos terus. Ora usah tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Padha raja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestu tampanana. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho, kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang nek Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku kuwi piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok ming anane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nang nggone sowan piyayi luhur? Apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep njejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep njejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen njaluk-njaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki mung suarane elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ki ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestunipun tampanana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Wernaharja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestunipun tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan
Ora ngepek menungso. Lho, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Ponokan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, anda ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang endi. Nek panjenengan nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalugengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosi Purbawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak ling dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu kemarengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa.
Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plekunduk swalu gembol Sumarante, hawala. Petro, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing Nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe engko. Konjuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikulahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten Diar Petro iso dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro iki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, tenan. Kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula mitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun.
nek kula tiba-tiba sowan negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nendi. Lah kok wae muni ngerti? Aku mamang kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe nglungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong neter kanthi dayan. Lho. Wani nang karo Begawan Durna, sing kula wedeni apa mau metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng. Upami mekaten, malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu. Lha dipun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih. Nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus. Jaranipun anake dipateni sik. Mengkene anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan iki ngomonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Paman Arya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Durna. Sago napa mboten? Sago, sago. Nek sago diketapke, oh inggih ngestaken dawuh. Pasor tambur myang suling pepandhen dalutak mewah bandera kakandha warna-warna Indra Triana Sri Kawuryan Man Sengguni pripun kabare enten pawartos napa ngawi sangganing para Sata Kurawa manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho Man Sengkuni numpak mitmini kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kreta kula Dursasana nungsung pawarta Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta lho Pamanadyan putra pun Kartomarma cemadung dawuh Paman putra pun Swatama cemadung dawuh lha bat Bapak Darya Cekuli dan keputra pun Durmagati cemadung dawuh bat kepripun kabali wonten pawastos napa kula cemadung dawuh man kula pun cicitrasi nyanyadong dawuh man pripun kabare wonten Papa Pari damel menapa man kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karna iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora lho kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul anusuli sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak 3 candra rekake takon kalawan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran mula kang sangka kuwi Dursasana
kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang ndi dununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana. Walah, nggih Man. Mboten ken kandrung sulun ayo nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki Petruk. Ndara Surtayu. Ya. Enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa? Sing kula tenteni sanes Parasata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Petruk nun. Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo bapa Penemban Durna, aku sing bakal meneh mangsulan karo kowe. Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kersane tak bondo tak kerincung sing leboke pakun jaran. Gedhe-gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana welasa ora ngerti sangkan marane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula ora usah dadak kowe bangga, ora usah dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sing bagi pakun jaran. Mas, nek pancen sampeyan arep mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya.
pocong tunggak jebol dadaku Petro mang mriki jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong iki Petruk ngejak aku Mas nek aku ora tumandang karya nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk lho wani karo Kartomarma aja kok mung Kartomarma Karto ndelosor aku wani wih iki merganing patimu sirna dening aku ayo panggau tak ayoni kene marganing patimu Singalena Praping Lalis lakon dadi penjangkamu iki merganing iki lare wiwit sok kapan kok mung ngono-ngono wae mati dening aku go gaceng sirahmu wae mo karo marmo ayo sirah padake bal rene Gong, ngomong.
Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalana iki. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak merno-merno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati ya, Tru? Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Waduh. Mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplak yo, Kong. Wong luhur ape kok dienggo ulung sawangan aku ora dari nak mana to ngono ae dari nak mana ya wis ngono dangdut wae ning kene rasa perang nandang aji kerau ditinggal dhewe awar turu ning pangkone sindan-sindan njur sak penake dhewe ora arep ngosek-ngosek nang kono. Ben awakmu pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon dipun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sak penake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena iki.
arep kowe menang karo Kartomaro, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo. Ayo Walesan. Petro kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku, malah suaraku. Duprok, duprok, duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong ngene. Duprok, duprok, duprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso, malso. Duprok, duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi koyo diantem kok ngahi. Duprok, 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 duprok das matos. Eso, kowe cecek. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kalara kenapa? Manah kula sakit. Petro kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petro kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Terus sikile duprok, duprok, duprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to, engko paman lungtu tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglidhike ra jamak-jamak. Napa riyen niku derek ngenten wong? Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah nglakon. Lara ati. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping
tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti, ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Ah, endah-endane patih, sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku, aja ngecek karo sotoma. Ayo, Begawan Durna tandingan legane atiku. Wah, kok iso menang karo Begawan Durna? Bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Petro, adu antos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk legane atiku. Tubrok. Tubrok. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cundha maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok. Dobrak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembandurna. Iya. Oh, pancen perat. Ngece karo aku sengkuni perat. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perat ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora perat cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora perat cangkeme. Betet perat. Betet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni betet-betet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk betet. Ya betet sampeyan pirat. Betet. Tetrat. Diem nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampeyan. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tantang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Dewate. Nggih. Gak ketuntu terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing Mekar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto Kiai Perot. Aku kok iya ta iki. Ora raup nggawa cundha manik. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ae.
Petro. Nggih. Oh diarah. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra. Menungsa apa kan? Glendeng ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas Durna mari-mari adus kono. Tak gebyuri ndas putra. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macing. Oh, gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundamane kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ai sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu ra Petro, nun. Saka ndi? Seke Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Du pandasmu kowe. Anggrana sedhi anane ana. Tulung sawangen. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak pentaske ya, Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sing tulung sasi nang saka negara Ngastina, Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lelungan meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentahimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus Dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. lah kok kowe iso meneng kok mlayu-mlayu ki apa? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa Cundamanik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacaran sekretane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun?
Minggiro Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gulung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Ah wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampean iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene sampeyan iki tau tate dipa karo Petruk. Baladewa niki iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti wibawa Cakrawati bau dedha niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mung ajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mung ajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha maneh? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu mbiyen cepet-cepet Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Menapa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing digdaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ndangu kula ken matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep peming derajate ngaceplik kuwi Ponokawan Batur nanging kae Dewa Ngijawantah. Kae dhisik Sanghyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ndi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ndi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Om Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra Merkencong Warudaya Pak Pong Bu Bolong Kali Codhe sapa sing gawe punami iki ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para durandara
nanging boten kadosa sagedhagan menika tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa sangganing para dewi Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa adalah nuwun mapunten lho Di sampun dinten kula menika mboten badhe purun unjuk atursa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos mobak musik dhateng jagat sampun manika titah swantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangaos paduka nanging sabab menapa dene paduka dadak ndangu dhateng ing neraka ing sithik pangudal-udal mboten wonten jamak limanipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya lho nyoho iki Di menawi tela mekaten kula badhe munjuk atursa paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Rodo kula semanggaaken ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sanes kejawi namung kasutapanipun titah paduka inggih menika wayah paduka para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing lengkaing Gunung Himawat papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya satengahing wana Pringgalaya inggih Di menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya Kakang menawi babagan perkawis menika tentu kemawon paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten badhe kekilapan ingkang mekaten Di lajeng pareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi mbok menawi jumbo kalian kanugrahaning kembali katampi duwen kanugrahaning kembali mandhap wonten ing Janaloka Kakang Rodo pundene kanugrahan menika kala wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa nanging para Pandhawa tuhu satra ingkang tanggap ing sasmita tuhu satra ingkang lantip panggrahitanipun nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya Kakang Rodo kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa mila mboten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa Kakang adalah ngaten menika kula nembe mathuk ngaten menika kula mendhi gathuk menawi sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika menatandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa Kakang Rodo kasinggihan sabab jumbo kan pangandika paduka dereng kemawon Jawata menika matedhaken kanugrahan ewa semanten Pandhawa sampun alampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya Di ing mekaten tumunten kula namung kantun ndederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru semangga anggenipun murba masesuk dhateng wayah paduka pun para Pandhawa anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika Adi Pramesti Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone Kakang Rodo kula badhe anyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa kanthi cara menapa paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru kadidik ingkang wenang nganggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa mboten ketang sakmangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa inggih mila kula badhe anyodi dhateng
Mantenging cipta pun Puntadewa tuwin kula badhe nyobi dhateng ikhlas sing raos kelawan pun Puntadewa. Sarana sakmangke kula badhe saren wujud dadi satu berbiran Kakang. Satu berbiran kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Narada kula suwun wujud inggih menika peksi Dara. Sakmangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Narada badhe kula tedha lan kados pundi sakmangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi Dara menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana. Dalah nggih cocok matuk. Prajaba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina? Nyuwun priksa kelawan bapa Mremban ya Hyang Mremban Durna menggah menyangen bilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Panakawan. Sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten negari Ngastina. Menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya Panakawan. Aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna kuwi kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sapa Panakawan? Mboten sanes dawuh namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya. Bapak menika Dewa Ngejawantah ngendhepun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pana wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langening kalangkuan aklar andan moncar tinon ler kekonang surm sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasari mongso katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanayantaka kuwi lebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanayantaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ing basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanayantaka nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anak mojo ning keritut luntak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken Den. Semareka Den prayitna semuriris
Meranus mupang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila kanikara sakatar kene dongane engkung ler pusing pene panca papatoking hayam wana wah barep kakangku aja mbok kira aku aning ganggu nggonmu nglakoni tapa brata nanging kadreng nggonku kepengin ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta barep kakangku ora taren apa-apa ora paring pangandika apa-apa marang adimu malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa sediamu apa lan karepmu piye yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal selak bakal nyengkuyung karo wateking barep kakangku ngene nglakoni tapa ning telenging alas Koko Rabu kepareng Mbabaruna dhateng ing rayipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sewu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu.
Menapa to ingkang ginayu dening Paduka Kanjeng Rama Prabu teka Paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun juga lo sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangedhawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran. Mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku. Ayo. Yen pancen barep kakangku kersa maring dawuh aku ngaturake panuwun. Lah yen barep kakangku ora kersa maring dawuh, wah ndaluk ngapura. Yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku. Sarating mandam sumala madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang Dyah Manangkung sumungkem guling ing Dara Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh pun Kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi dene pun Kakang ora paring dawuh kelawan siadi ngerti lamun pun Kakang nampa sasmitaning Jawata ya nadyan durung pana apa ta ingkang sinasmitakake dening para Jawata nanging gandeng pun Kakang wis nampa sasmita tegese pun Kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya mangsa semedi nglakoni tapa brata mungguh apa ta keparinging Jawata pun Kakang dhewe durung bisa gagapi marang keparinging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun Kakang Dimas gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripasami Balacana kasaro saking katebian kapireng penangising peksi Dara ingkang ngarujit penggaling Sang Puntadewa nalika semanten tupi mulat lenggahing Sang Puntadewa siga niyup saking dirgantara ponang peksi Dara wau Gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Werkudara teka aneh timen ana wujuding manuk Dara ingkang niyup sangka dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun Kakang Gusti Maha Gedhe Gusti Maha Agung lan Maha Priksa barep kakangku maragake ingkang lumrahe manuk Dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh nanging teka iki nyedhak kalau lenggahe barep kakangku mula takonana apa wigatine manuk Dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning sun waduh sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi. Kula menika namung peksi Dara limrah. Namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog 3 wonten susuh kula. Ing nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh
wujudipun peksi Dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding peksi Dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko ndhok ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing Dara. Ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk Dara. Krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sanata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun. Menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye. Lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun. Manuk Dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Kahangro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludha guntur ketup ing manuk Dara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk Dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang manuk Dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang manuk Dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk Dara lagi ngremi ndhok cacah telu ing susuhe kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk Dara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuh. Babar kawis menika sanes tanggel jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Gewang Mahanasa bilih Dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula Kang Sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane manuk Dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuh. Sampun boten saged yen ta ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja manuk Dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah Dara menika ingkang dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah dalah nyuwun pangapunten Gusti. Najan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair trusing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadaning titah. Kula saged nglenggana bilih Paduka ngayomi dhateng manuk Dara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk Dara nanging entengaken dhateng kula. Semantrugi ngawrataken dhateng kula nanging entengaken dhateng manuk Dara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng manuk Dara, mila kula nyuwun
dagingipun Dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Arep kakangku. Kowe arep ngopo? Kok Prabu Paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruhipun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah nggonku bakal menehi jol daging ingkang bobote padha karo manuk Dara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk Dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manuk Dara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging manuk Dara. Sumpahana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa Paduka menika lahir batos sangenipun badhe maringaken daging Paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu. Kok Prabu badhe menapa? Wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mala gage paringna gunjang ganjing langit kalap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan manuk Dara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane manuk Dara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kurakala. Yen namutasa Sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengke Sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk Dara. Ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding manuk Dara. Tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating manuk Dara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat udira mancur kaget Sang Werkudara wau. Oh Koko Prabu Dres kang ponang Ludira temetes wonten ing siti madaning Bantala parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang kinarya tetimbang. Barandring mangke tasih ketingal awrat manuk Dara.
sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang nyarya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daging Sang Puntadewa parandening mangke jroning gumun ing batos angu padi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darmakusuma. Pupu kiwa tengen bos beset dening Sang Puntadewa namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih parandening samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daging Sang Puntadewa saya datan kuwasa Sang Werkudara wah barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara. Kok Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Kok Prabu mugi kula panturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok puntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandening mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga. Den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darmakusuma wau. Suram Dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umelku jamratnya maratani ing Werkudara guru agekku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wonten ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang pusarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu Pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan
kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa Baronga. Bekti kula kunjuk pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulup wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandhanging Nalendra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Bathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana manungsa apik-apike bebudane ngukuri si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta wiluhur dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu pura kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene pura kencana pura kuwi papan kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tanpa beda kaya dene wujuding pura kencana papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning wayu pura kencana mara gage tampan ana nggih Darma Kusuma. Bingung ngantos persasat mboten ku ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndarawati pengajaping manah kula mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndarawati mboten pinanggih kalan para Pandhawa Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggaya kanugrahan menapa wahyu pura kencana barep kakangku wis kelakon kedunungan wayu pura kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening wahyu pura kencana menika yayi. Boten kinten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki Rama Kyai Jodhiwati Abimanyu ya Abimanyu anakku nggih Abimanyu ngantos bingung para kawula dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta iya nggih cah bagus apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan lah ra tenan to pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya terus wayune terus ambuh. Apa gong wayune jumbuh karo tulisan ning baliho. Heeh. Aran Wayu Pura Kencana welah. Wilayah apik iki. Heeh. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya, nderek mangayu bagya. Muga-muga
Pulo Kencana Dayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara. Sarta kebaking katentreman, kebaking karukunan, manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating praja Ngamarta. Kakang Semar, kula nekseni Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.